Nyun sewu Bu RT. Pak Anton. Rene, lu gak kono Pak Anton? Nang ndi? Bose Pak RT nanti. Sampean kok gak karo Pak RT ae. Ngorok ya men iki. Mbok yo ngewangi resik-resik ibu ora? Ngorok wis kaya kebo. Mbak aku ya kok disiram, Bu. Bu Sepurane. Apa kok tumben sama isuk-isuk rene dulu rene apa? Aku ya ngono, Mbak Bu. Kate curhat aku. Gaya tumben curhat karo aku. Gak nyeritakno Pak RT kan? Ya ojo ngomong Pak RT sisin. Iya. Ya apa napa? Bojoku senengane nyokoti kuku. Waduh, Kuku dawa sampai entek, Bu. Waduh wis. Gilani. kok iso? Lak kewemproh lah ya Pak Anton, mosok wedok nyakoti kuku. Sampai mangkel lah ngandani. Tapi sampean ya aja salah. Pak RT ku ya dhisik ya senengane wah kuku ireng-ireng Masa sih? dicakoti. Gilani. Lah saiki Ah, ibu kok teratasi. Wis tak kandhani sampai dhek saiki enggak wani nyokoti. nah, piye carane, Aku Bu? duwe trik jitu Pak Ya apa Anton. carane? Carane ya. Heeh. Nah, untune iku tak singitno mbek aku. Pak RT untuk pasangan. Ya iya ta, lek gak gawe untuk pasangan. Ompong.